Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah mereka ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan sarangan kula sakonco karawitan Sekar Bima ingkang micil saking Desa Jatiroto, Kecamatan Buayan, Kabupaten Kebumen. Ingkang dipun pangarsani dening Ki Dalang Eko Suwaryo kaleres dalu menika katimbalan wonten ing Desa Reja Mulya Kecamatan Kedung Reja. Tepuk tangan Bapak Ibu. Kagem Kecamatan Kedung Reja Kabupaten Cilacap ing adicara inggih menika dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju tingkat Kecamatan Kedung Reja tahun 2025. Tepuk tangan Bapak Ibu. Bekerja sama dengan pemerintah Desa Reja Mulya kanthi panjurung donga mugi-mugi ing Purwo Madyausana adicara dalu menika saged andayani kula lan panjenengan sedaya dipun paringi panjang yuswanipun, murah rezekinipun lan ugi selamat dunia akhiratipun. Amin Allahumma amin. Sungkem kula konjuk dateng jajaran Forkopincam Kecamatan Kedung Reja kadosta menika Bapak Camat panjenenganipun Bapak Dr. Andes Agung Wibowo MSI sakjenjang perangkatipun tok lan ugi minangka sekretaris camat panjenenganipun Bapak Teguh Rahayu sarjana hukum lan ugi Bapak Kapolsek sangutanipun Bapak Dan Ramil sangutanipun ingkang kawula dherekaken menggah aturanipun. Lan ugi ingkang tansah kawula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa, panjenenganipun Bapak Imbaryanto sakjenjang perangkatipun tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh, haji sepuh lan ugi seniman seniwati wonten ing tlatah Desa Reja Mulya mriki ingkang kawula sadhong barokahipun. Lan ugi panjenenganipun para kepala desa sekecamatan Kedung Reja ingkang tansah kawula hormati boten supe para kepala desa sekecamatan Sidarja lan ugi para kepala desa sekecamatan Gandrung Mangu kadosta menika panjenenganipun Bapak Kades Susanto saking tlatah Rungkang sungkem kula konjuk Bapak lan ugi Bapak Kades Pringin Harjo ingkang benjang tanggal 17 menika badhe wayangan Pak Eko matur sembah nuwun Bapak lan sedaya para rawuh kakung saputri para sutresna budaya ingkang tansah kawula hormati. Kaleres menika sampun kapiyarsa wonten beksan lenggeran
ingang dipun saliraning dening Mbak Desi kalian Mbak Ayu kanthi gendhingipun Sekar Gadung Banyumasan kalajengaken menika sowanipun Mbak Deska Pramudia Sekarapsari Sarjana Seni katur panjenenganipun Mbak Deska sumangga atur panglipur konco kagem sedaya para rawuh monggo konco kanthi Mars 45 sumangga Mbak Deska. Biasa menikah Mbak Deska nggih 80 tahun sudah menikah Indonesia merdeka inggih janderek pinga menikah Mbak Deska nggih dengan semboyan sekali merdeka tetap merdeka kanthi panjurung tunggu napa malih menikah katimbalan wonten tlatah Desa Reja Mulya Mbak Deska tapi menikah acaripun menikah tingkat kecamatan Kedung Reja tahun 2025 luar biasa inggih kayang Mbak Deska nggih kayang banget Banjo rame sangat meriah sekali luar biasa nggih dasare menika nggih wonten lapangan nggih Mbak tarupe nggih menika nggih sangat megah lampune nggih padang pokoke cara nyonge kowe kekinian mengikuti zaman lagi Mbak Desa pokoke jos gandos panggunge nggih omber menika napa malih ingkang mriksani lho Mbak Deska kata sangat Banjo luar biasa full satu lapangan selapangan tur ayu-ayu nggih Mbak. Ayu-ayu sing kakung nggih gagah-gagah dasare menika nggih kathah ingkang remen kali kabudayan Mbak Deska. Muga-muga kanthi wonten ing adicara dalu menika saged meningkatkan UMKM para pedagange nggih dipun paringi laris lan mugi-mugi kagem Kecamatan Kedung Reja, Desa Reja Mulya yang sudah maju tambah maju dan semakin maju sejahtera Allahumma amin. Pramila monggo Mbak Deska menika sasampunipun panjenengan jumeneng monggo mbok pilih badhe atur panglipur konjuk kagem sedaya para rawuh para tamu agung ingkang lenggah wonten ngajeng menika Mbak Deska monggo niki kula nyuwun Sri Huning pelok kemawon Sri Huning jumbo kali perjuangan betul nggih tip langsung Mbak Deska monggo siap Sri Huning musikku tebar aku tresno lan saboyo bakti marang Raden Wiranoyo kanggo prasaja
panjenenganipun Mbak Ravanda Lili Kinarsi menika putri saking panjenenganipun Bapak Kades ki badhe kepareng nyanyi pramila niki katur kagem Mbak Ravanda rumiyin napa Bu Kades rumiyin Mbak Ravanda nggih monggo katur panjenenganipun Mbak Ravanda katuran minggah wonten panggungan monggo konso. Arima semakin diatur. Hai kaca nggak apa-apa. Nggak apa-apa nanti. Biar kelihatan dari kamera deh. Selamat malam Dek Ravanda. Inggih leres naminipun menika Mbak Ravanda Lili Kinarsi. Putri saking panjenenganipun Bapak Kades. Asmanipun Bapak sinten? Bapak Imbaryanto. Bapak Imbaryanto luar biasa tepuk tangan Bapak Ibu katur panjenenganipun Mbak Ravanda nggih menika teh sekolah Mbak Ravanda Tesi kelas pinten kali MTS. kali MTS 8 berarti nggih luar biasa kinten-kinten Mbok pilih menika badhe atur salam katur kagem warga masyarakat Desa Rejamulya monggo Dek Ravanda salamnya atau doa buat Desa Rejamulya monggo. Ya, nggak apa-apa. Yuk belajar berani nggih, Bu. Nggih. Atau kira-kira mau menyanyikan lagunya apa daerah Panda? Lestari. Lestari. Niki nggih lagu sing sae nggih Ravanda nggih. Nggih, ki ambekan nggih daerah Panda nggih. Nggih eman-eman. Menika para rawuh kepen mriksani lan ugi midhangetaken sawantenipun Mbak Ravanda putri saking panjenenganipun Bapak Kades Imbaryanto. Katur kagem sedaya para rawuh monggo sesarengan Dek Ravanda nggih Dek. Hadapnya ke depan saja nggak apa-apa. Nanti bisa buka YouTube channelnya Kidalang Eko Suwaryo nggih Dek Ravanda nggih. Nggih, monggo. Arima semakin diatur. Katon lam-lami hamba berwangi semi harum kembang melati
juga nggak cuma jago nyanyi kayaknya loh Nggi, pinter nari juga Mbak Ravanda. Ya, alhamdulillah. Sudah pernah membawakan tarian apa? Dawet Ayu. Dawet Ayu Banjarnegara, Banyumasan. Oh nggih, mangke dipun tenggo mbok badhe berkahi mbok mau ikut gabung nggih mboten napa-napa nggih, Dek Ravanda nggih. Nggih. Mau satu lagu atau dua? Sampun. Sampun nggih, matur sembah nuwun Dek Ravanda. Mugi-mugi tambah pinter. Amin nggih. Menjadi kebanggaan orang tua dan lingkungan sekitar nggih, Mbak. Iya, amin. Amin nggih. Matur sembah nuwun. Inggih, jan piyayine cantik, pinter nyanyi, pinter nari. Mugi-mugi tambah sukses nggih Mbak Ravanda nggih. Amin. Kaleres menika saking panjenenganipun Ibu Kades ugi ngersakna lagunipun wonten Kuda Sumedang ditujukan untuk semua ibu-ibu PKK Desa Rejamulya. Tetap semangat buat ibu-ibu PKK. Pramila monggo Mbak Kenti katuran jumeneng. Kaleres menika panjenenganipun Bapak Kades Rungkang menika rawuh Bili badhe dipun sugata kanthi sepotipun hoe ayo Mbak Kenti jumeneng. Monggo Pak Kades Rungkang Pak Susanto. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Pak Camat yang terhormat, Bapak Camat Kedungreja, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Kades di wilayah Kedungreja. Yang pertama saya mohon maaf karena setiap pentas saya disuruh hoa hoe dimanapun. Salam hoa hoe. Yang pertama, marilah kita selalu persatukan bangsa dengan peki kemerdekaan. Merdeka! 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 Yang kedua, salam hoa hoe untuk Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil Kedungreja. Pertama, yang kedua, salam hoa hoe untuk teman-teman Kades di wilayah Kedungreja. Yang terakhir, untuk masyarakat Kedungreja, khususnya Pandemen wayang kulit, terutama Sekar Bima, Dalang Eko.
kasih Pak Eko. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Pak Kades Runggang menika Pak Susanto. Jan menika gayang sangat nggih tinggi. Lajengaken menika saking panjenenganipun Ibu Kades ingkang ngeresaken lagunipun wonten Kuda Sumedang. Monggo Bu Kades. Monggo Bu Kades. Dan segenap ibu-ibu PKK wonten Tlatah Desa Reja Mulia tetap semangat Mbak Kenti. Semangat pokoknya nggih Bu. Monggo Bu Kades. Monggo kanca. Lagi dia. Budaya kota Sumedang, seni bangkrik kuda ringo, para karangan nonggarak kuda sunatan, kuda menang dadan, diririt sendi payungan, suara terompet gendang, sendenak mingat halangan, nonggarak kuda sunatan, tendang songan, dung ibu budak sunatan, udah moye udah geus ikut irama terkemah kejama. Budaya kota Sumedang, seni bangkrik kuda ringo, marak diarag-aragan, nonggarak sunatan, udah menang adayan, dirungan, suara terompet jegelang, sinden nyawingan halangan, nonggarak kuda sunatan, enak-enak jaipongan, ibu budak sunatan, sesabuk garangan, udah moye bisa ngigil, bari batali dicekut, udah geus ikut irama, sampun Bu Kades. Matur sembah nuwun Mbak Kenti sampun ngadosi pamundhut saking panjenenganipun Bu Kades wonten nuansa Jawa Baratan nggih Mbak Kenti nggih. Kaleres menika ugi wonten ingkang rawuh saking Tlatah Jawa Barat kadosta menika Ibu Suwarti kalian Bapak lan ugi saking Sidarja nggih kathah menika Mbak Kenti. Lan ugi Tening menika saking Tlatah Jawa Barat nggih wonten Lakbok Pakrebo wajan kathah para penggemar Jawa Barat. Oh nggih mangayo kaleres ugi menika nggih ngeresaken lagunipun Mbak Kenti wonten
Mang Ayo, ini lagune Gerigis yang punya Opak Singkong Lancar Jaya, produsen menika. Monggo para adik-adik niki nggih wonten Caping Gunung nggih wonten, Lanuki Tembang Kangen nggih wonten, Lungi Tingasmara nggih wonten kinten-kinten badhe maringi lagunipun menapa Dek Desi, Dek Irma, Dek Rini, Dek Ayu monggo katuran jumeneng. Setelah satu lagu kita langsung ke panitia ya. Nggih. Kinten-kinten lagunipun menapa para adik-adik? Dek
nuwun monggo para adek-adek katuran pinara lenggah kula kinten sampun cekap anggenipun atur panglipur sonten samriko sedaya kelepatan kula sak kanca nyuwun agunging samudra paksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.